Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah lan adik-adik sedaya ingkang mugi tansah dipun welasi dening Allah. Alhamdulillah dalu punika malam 6 saking wulan Jumadil Ula utawi malam Selasa ingkang pertama wonten wulan Jumadil Ula tahun 1997 Hijriah. Kita saged sami makembal manunggal wonten ing papan pasolatan Baitul Jannah Pilangsari. Saperlu kita sesarengan inggih menika sinau agami, sinau fikih saking kitab fikih Muyassar. Lan kita tesih badhe nglajengaken anggenipun maosaken Kitabul Hajj bab nomor 3. Terakhir kalau ini kita waosaken pasal nomor kalih. Saat ini kita waosaken pasal nomor 3. Utawi pasal ingkang pungkasan wonten bab nomor 3. Fil hadyi wa ahkamihi. Pasal nomor 3 menika nerangaken hadyu lan hukum-hukum ingkang wonten sesambungane kalian hadyu. Riyen nate kita waosaken wonten ing masjid punika wonten istilahipun hadyu, wonten istilahipun udhiyah. Nah, udhiyah niku ibadah korban ingkang dipun tindakaken dening umat Islam ingkang nembe boten haji nalika wonten ing wulan Dzulhijjah. Wonten hadyu menika ibadah korban ingkang dipun tindakaken dening tiyang ingkang nembe nindakake ibadah haji. Nah, ingkang nembe tindak haji menika meragat kewan dipun wastani hadyu. Dipun wastani hadyu. Lan napa hadyu niki kagem sedaya jamaah haji. Saya niku ingkang hajine model tamattu, saya niku model kiron, saya niku model ifrad. Napa namung khusus kagem model setunggalipun model haji. Nah, niki ingkang badhe kita waosaken linangkung rinci wonten ing pepanggihan dalu punika. Nggih. Al-hadyu ingkang dipun wastani hadyu ma yuhda ilal baitil haram min bahimatil an'am al-ibili wal baqari wal ghanami taqarruban ila Allah taala. Hadyu niku saking kalimat hadiah. Hadiah. Nggih menika ma yuhda ilal baitil haram. Hadiah kagem nggih menika Masjidil Haram. Napa ingkang dipun hadiahaken dipun aturaken kagem Baitul Haram. Awujud bahimatul an'am nggih menika kewan rupa unta napa lembu napa mendo. Taqarruban kanthi dipun niataken taqarrub ilallah, nyerak datang Allah, ibadah marang Allah. Terus hadyu niku intine persembahan. Okay. Kagem ngormati Masjidil Haram kanthi dipun niataken
ibadah marang Allah. Terus mboten niate kok ibadah marang Ka'bah, marang bangunan mboten. Taqarruban ilallah, ibadah marang Allah, manembah marang Allah, nyerak dumateng Allah. Anwaul hadi, warna-warnane hadiyu. Terus hadiyu niku wonten teng mriki dipun sebataken sekawan. Nggih. Terus teng mriki dipun terangke definisi hadiyu, warna-warnane hadiyu, wekdal pelaksanaan motong hadiyu, lajeng nomor sekawan nggih menika papan nggih kagem pelaksanaan hadiyu, lajeng nomor gangsal syarat-syarat hadiyu. Warna-warnane hadiyu ingkang sepindah hadiyu tamattu wal qiran. Iki sing paling terkenal niku nomor setunggal niki. Mila teng flyer, teng poster judule penyembelihan hadiyu untuk jamaah haji ingkang hajine model tamattu lan model qiran. Kalau wingi sampun kita terangaken nggih, bilih haji niku wernane modele wonten 3. Wonten ifrat, tamattu lan qiran. Nah ifrat niku pun hajine murni haji tanpa nggih niate murni haji tanpa niat sanese nggih menika tanpa niat umrah. Wondene haji tamattu niku niat haji lan niat umrah. Ning pelaksanaane dhewe-dhewe. Niat umrah, lajeng umrah cekap, terus nenggo kirang pinten dinten malih pun puncak ibadah haji mungkin nembe niat haji. Niku tamattu. Nek qiran ibadah wujude siji ning niate loro. Terus ibadah mboten dhewe-dhewe, ibadah siji. Ning niate didobeli iki niat haji sekalian umrah. Tamtu kemawon haji kali umrah niku nggih wonten bentene. Nah berarti mungkin diniate umrah pas wonten kesamaan sing padha. Sing liyane niku nggih pun nderek niat haji sing awal. Nah ternyata hadiyu niku kagem tiyang ingkang nindake ibadah haji kanthi model hajine tamattu lan haji qiran. Lah umumnya masyarakat Indonesia ingkang tindak haji saking negara Indonesia nggih niku model tamattu. Model tamattu. Mila kan wonten napa namine akhir Syawal pun kloter pertama nggih to. Mungkin wonten pertengahan Zulhijjah napa Zulqa'dah niku pun wonten sing bidal awal Zulqa'dah napa pertengahan Zulqa'dah. Padahal kan nggih terus kurang 2 minggu 3 minggu kas. Nah niku saged umrah riyin. Umrah rampung kantun nenggo puncak pelaksanaan ibadah haji. Lah niku berarti model tamattu wonten niku namine. Mboten kok sesuk haji saiki mangkat mboten. Nggih. Terus 2 minggu, 3 minggu, sesasi sakderenge pun budal niku berarti tamattu niku. Niku umumnya model ibadah hajine tiyang Islam Indonesia ingkang anggenipun tindak haji saking Indonesia. Wa huwa wajibun ala man lam yakun hadiral masjidil harami. Hadiyu model hadiyu tamattu lan qiran niku hukumnya wajib kagem jamaah haji ingkang napa
lenggahipun mboten teng napa area kiwa tengene Masjidil Haram. Maksudnya sanes penduduk Mekah utawa ingkang mukim teng Mekah. Berarti lek wonten nuwun sewu napa namine TKI yes sing Saudi teng Mekah sopir teng mriku kan saged bulan baleni haji sanajan sakniki pun wonten peraturan sanajan tinggal teng kota Mekah niku saged daftar 5 tahun sekali. Lek pengen haji malih nenggo 5 tahun. Kecuali tiang-tiang khusus yang umumnya ngonten saya niku penduduk asli Saudi napa niku yang ingkang nyambut damel teng Saudi. Jadi lek umpamane warga Indonesia TKI teng mriku terus haji berarti mboten wajib. Haji mboten wajib. Mergo haji niki alaman lam yakun hadiral Masjidil Haram. Jamaah haji ingkang boten mukim teng Masjidil Haram. Mukim teng Masjidil Haram maksudnya teng area kiwa tengene Masjidil Haram. Maksudnya teng Mekah wonten. Boten kok turune ning masjid mboten. Wa huwa damu nusukin la jibran utawa la jabron. Lan hadyu tamattu semanten ugi hadyul kiron niku damu nusuk. Niku ibadah tersendiri. Ibadah tersendiri. Maksudnya ibadah tersendiri niku napa? Diitang ibadah piyambak, maksudnya la jabron, ora mergo kanggo nutup utawa kanggo nambal. Kan kalau wengi sampun kita waosaken kan wonten pinten-pinten perkawis ingkang khusus kagem jamaah haji model kiron tamatuk niku kedah dipun tindakaken kagem nambal. Lah haji tamattu haji kiron niku ora kanggo nambal. Maksudnya niki mboten mergo karena pelanggaran. Nggih niku termasuk paket ibadah kagem jamaah haji khusus model tamattu lan model kiron wonten. Terus mboten kok meragat haji niki mergo karena melakukan pelanggaran mboten. Sanajan mboten nindakake pelanggaran napa mawon, larangan-larangan mboten ditindakake tetep wajib haji. Sing hajine model tamattu, model kiron. Liqauli ta'ala dalile pangandikanipun Allah taala wonten surat Al-Baqarah ayat 196. Faman tamatta'a bil umrah ilal hajj famastaisara minal hadi. Sing sapa wonge tamattu kanthi nindakake ibadah umrah banjur dheweke haji. Umrah ilal hajj ibar niku napa nenggo ngantos haji terus nindakake haji famastaisara minal hadi. Nggih piyambakipun ngusahakaken haji. Nggih. Sak mampune, maksud sak mampune niku nggih regane pinten nggih. Kan nggih rena-rena nggih. Saged tumbas mendo sing awis sing lemu gitu daginge akeh nggih sae. Nek duwite cukupe mendo model ngenten nggih sing penting sah haji nggih niku makna famastaisara minal hadi. Diusahake haji mbuh saenake dhuwit wonten bahasane wonten basa terjemah kasar. Lah sakniki nek blas ra duwe dhuwit. Ya. Nggo haji. Nggur alah budal haji ki nggur ngepres budal mulih gitu. Karo hotel pun wis ora sangu-sangu tambahan nggo oleh-oleh nggo apa pokoke ngepres aku sing penting wis budal haji sing penting
wis nindakake jejiban rukun Islam sing penting wis iso nyawang Ka'bah. Ternyata ora ngertine nek sing diarani hadiu. Ya wis duwite ngepres. Nggih. Nggih wonten harta mungkin ning ora cukup misale ngoten. Utawa ana duwite ning ora ana kewane. Wis telas misale. Nah. Pripun niku? Fa in udimal hadyu aw samanuh soma salah sata ayam fil hajj. Soma salah sata ayam fil hajj. Wa yajuzu siyamuha fi ayam tasyrik. Wa sab'atun idza raja'a ila ahli. Gantine poso 10 dina. Mboten saged hadiu niki jamaah haji tamattu, jamaah haji kiron. Terus pas haji kedah mikir niku hadiu niku. Nah ternyata sangune ra cukup nggo hadiu utawa jane wonten artane nang wis kentekan kewane umpamane ngoten. Nggih, gantine poso 10 dina. 10 dina niku pelaksanaane salah satu ayam fil hajj. 3 hari di hari-hari haji. Nah padahal kan tanggal 8, tanggal 9, tanggal 10 niku kan puncak-puncake haji niku. Misalnya Rakober poso gitu. Wukuf ning Arafah poso. Misale ngoten. Rakober poso, pripun? Pareng ya juzu siyamuha fi ayami tasyrik. Saged siyamipun ditindakake wonten ing dinten-dinten tasyrik. Lah niki wonten sesambungane kalih napa ingkang kita waosaken teng bab fikih poso. Kan wekdal ingkang dipun haramaken siam niku kan ing antawisipun Idul Fitri 1 Syawal, Idul Adha 10 Dzulhijjah lajeng napa? Hari tasyrik. Nah, hari tasyrik niku diperkecualikan. Ora haram poso, kena poso kanggone wong sing haji, nembe hajine model tamattu utawa kiron lan dheweke ora hadiu. Nah, iku. Terus niki sedasa niku sing 3 dina kudu teng tanah haram. Posone niku kudu teng Mekah mriku. Di hari-hari haji. Sisane 7 dina niki idza raja'a ila ahli menawi sampun wangsul. Dados teng negarane dhewe. Dados ora kena 10 dina iki kabeh ning Indonesia. Aku ning ngono tak fokus ora poso, aku pengin ibadah, ora kena. Nek pengin ora poso ya hadiu. Nek ora hadiu 3 hari poso diusahake. 3 hari niki kudu napa? Di hari-hari haji. Di hari-hari haji. 8, 9, 10, 11, 12, 13 niku. Antarane niku. Saya go pareng nggih. Hari-hari tasyrik niku napa? Nindakake siam kagem gantine hadiu. Ning niki nyicil, 3 niki lagi nyicil. Sing 7 mengke nek pun dugi dalem. Ora kudu tekan omah langsung poso, ora kudu. Ngenteni tamune entek sik misale, nggih. Seminggu pertama, 2 minggu pertama, seminggu rong minggu kathah tamu nggih. Kathah tamu. Nggih. Tamu hormat haji. Nggih. Misale aku tak posone ngenteni tamu pun entek monggo. Sing penting 7 dina iki ampun lali ngoten. Wah aku tetep tekan omah langsung poso aku. Wis tamu ya ben mangan ben ngombe aku poso. Nggih monggo. Nggih, bebas. 7 hari berturut-turut napa selang-seling sedina sik kok gang seminggu poso meneh monggo bebas pokoknya 7 hari. Untuk total sedasa dinten. Nggih. 10
10 dina niki 3 dina tesih teng mriku, 7 dina seminggu pun teng mriki. Ora kudu seminggu nutup, ora kudu diselang-seling dipencar nggih saged sak selone. Sing penting dihitung tenanan nganti wis 7 mungkin ditambah kali sing 3 teng Mekah jadi 10. Liqauli ta'ala niku nggih wonten dalile. Sami surat Al-Baqarah 196. Faman lam yajid lho. Sing sapa wonge ora nemokke apa sing iso dipotong kanggo hadyu, fasiyamu salah sati ayam fil hajj. Monggo dheweke wajib poso 3 dina nalika haji, wasabaatin lan poso 7 dina idza rajatum nalikane wis mulih niku Allah ingkang ngendika 3 hari ketika haji, 7 hari ketika pulang, total 10 dina. Wa yustahabbu lil hajj an yaqula min hadhi tamattu wal qiran. Lan disunahke, lah niki ora wajib niki. Disunahke jamaah haji ingkang motong kewan hadyu niku nderek dahar ngerahapi daging hadyu. Liqauli ta'ala kanthi dalil pangandikane Allah taala wonten surat Al-Hajj ayat 36. Fakulu minha wa atimul qani'a wal mu'tarrah. Padha melu mangan sira. Injih menika jamaah haji tamattu lan qiran nderek ngerahapi daging niku sing pun dimasak. Nggih. Sisane sing ora dipangan niku napa? Wa atimul wenehna wong liya ben dipangan wong liya. Wong liya niku sinten? Al-qani'a wal mu'tarra. Wong sing melarat, wong pikir lan wong miskin. Al-mu'tarra wong kang butuh. Al-qani' niku peminta-minta. Nyuwun sak baring-baringan niku qani' nggih. Napa teng Arab nggih wonten. Wonten sing terang-terangan, wonten sing kode-kode lek ora ngerti. Lek ora ngerti biasane nggih ora peka nggih. Tapi lek ngerti ya ora kudu ngekeki kan. Mesti lek peminta-minta niku. Lek muktar niku ora njaluk ning dheweke butuh. Kan wonten to tiyang niku jane ya butuh, jane kurang. Ning dheweke anti njaluk ngoten. Tapi nek diparingi ya nampa. Iku muktar. Tapi mriki Allah nyebutke kalih qani muktar. Qani niku sing njaluk-njaluk pancen dheweke butuh. Muktar niku dheweke butuh ning nggih. Napa istilahnya? Jaim. Napa? Jaga imitnya. Mosok aku njaluk-njaluk. Tapi nek dikai pompo kan ngoten iki. Nah niku muktar. Pun. Niku wajib niki hadyu sing wajib. Kagem tiyang ingkang nindakake haji kanthi model tamattu lan model qiran. Salajengipun nomor kalih hadyul jubran. Niki hadyu sing model nambal. Nambal. Lek wau kan nomor tunggal kan ibadah khusus. Dihitung ibadah khusus niki mboten, niki tambalan. Wa wal fidyatu. Berarti hitungannya fidyah. Fidyah kalau ini fidyah tebusan. Al wajibah kang wajib dipun nggih tindakaken litarki wajibin mergo ninggalke perkara sing wajib. Kalau ini kan sampun kita wasaken to. Sing wajib napa mawon, sing sunah napa mawon. Nek rukun ditinggalke kan hajine mboten sah. Kudu baleni meneh. Tahun ngarep ngoten. Ning lek wajib nggih kok ditinggalke saged tetep sah ning napa? Kedah niki hadyu. Meragat kewan hadyu namanya hadyul jubron. Hadyul jubron. Meragat kewan pinangka tebusan karena melakukan sebuah pelanggaran dia menika ninggalke perkara sing wajib. Maksudnya wajib haji. Au irtikabi mahdzurin min mahdzuratil ihram.
utawa pelanggaran arupi napa nindakake perkawis ingkang dipun awisi nalika nembe ihram. Kala wingi nggih. Kados napa kain ihrame paringi minyak wangi misalnya ngoten nggih. Lan sanes-sanesipun au bisababil ikhsari inda wujudi sababihi, utawa mergo dheweke ketahan, nggih. Ketahan maksudnya ketahan niku mboten saged nindakake ibadah salajengipun. Nggih. Mboten saged nindakake ibadah salajengipun. Misalnya piyambakipun mboten kok sengaja ninggalke sing wajib mboten. Ning piyambakipun mboten saged nindakake sing wajib tepat waktu merga wonten perkawis ingkang menghalangi utawa sing nahan. Ya. Itu maknanya ketahan. Contohnya kalau ingin apa mabit teng Mina, itu kan wajib. Ninggalke kanthi sengaja iki wajib hadiah. Utawa ora sengaja ninggalke ning mergo saking padete menuju Mina niku wah. Nanti dugi mriko wekdale pun telas. Pun ora sah ngoten niku. Ya akhirnya wajib hadiah. Liqauli ta'ala kanthi dasar pangandikanipun Allah taala fa in ukhsirtum famastaisara minal hadi. Yen sira ketahan mongko wajib hadiah. Wa liqauli Ibnu Abbas. Oh surat Al-Baqarah 196 nggih. Ibnu Abbas kados dipun riwayataken Imam Al-Baihaqi. Piyambakipun ngendikaaken man nasiya min nusuki syai'an aw tarakahu falyurik daman lur. Sing sapa wonge ana kewajiban haji sing kelalen urung dilakoni utawa sengaja ora dilakoni mongko wajib numpahke getih. Maksudnya napa? Meragat kewan haji. Wa hadza nau la yajuzul aklu minhu. Kita lajengaken keteranganipun. Hadiu model nomor kali niki hadiul jubron, tiyang ingkang meragat hadiu niku mboten pareng derek dahar daging hadiu. Bal yatasaddaq bihi ala fuqara'il haram. Ning wajib sedaya disedekahke kagem tiang-tiang pikir, tiang-tiang melarat ingkang wonten ing tanah haram nggih menika teng kota Mekah. Niki bentene napa? Hadiu pertama lan nomor kalih. Napa niku wau? Nek sing pertama wau khusus ingkang hajine tamattu lan haji kira. Nek nomor kali ini mboten. Termasuk haji model ifrat ya kena. Mergo namine pelanggaran itu ora nyawang ki modele haji apa ora. Kebiahu ya pelanggaran. Lajeng nomor kalih, perbedaan nomor kalih maksudnya. Haji nomor setunggal kalau wau niku termasuk rangkaian ibadah kagem jamaah haji model tamattu lan kiron. Ning lek nomor kali ini mboten, bukan termasuk rangkaian ibadah haji ning niku napa? Mergo tambelan. Mergo tebusan. Nggo ganti pelanggaran. Aniku bentenipun. Bentene nomor 3 nek hadiu niku ingkang ngedalke arta ingkang meragat kewan haji niku pareng derek ngerahapi daging hajiunipun. Lan niku sunnah nggih. Sunahe ikut memakan. Meskipun sedikit gue icip-icip. Ning lek haji model kalih nomor kalih haji jubran niku
belas ra kena melu mangan. Icipi ra kena. Gitu. Nah niku bentene hadyu nomor setunggal lan hadyu nomor kali. Lajeng nomor 3 hadyu tatawu. Nah iki hadyu sunnah. Dan nomor 1 nomor 2 niku kan wajib. Nomor 1 niku wajib kanggone wong sing hajine tamatuk lan kira, nomor 2 wajib sing napa? Pelanggaran. Napa niku ninggalke wajib, napa niku nggih melanggar larangan, saya niku mergo kelalen, ketahan napa sengaja. Lajeng nomor 3 niki hadyu tatawu. Wa huwa mustahabun likulli hajin wa likulli mu'tamirin. Lan niku hukume sunnah kagem sedaya tiyang ingkang nindakake ibadah haji lan sedaya tiyang ingkang nindakake ibadah umrah. Jadi ini model napa? Sedaya model haji nggih. Misalnya wonten tiyang nindakake ibadah haji ifrat. Berarti kan mboten wajib haji nomor setunggal ya. Mergo modele ifrat. Lan selami nindakake ibadah haji belas mboten nindakake pelanggaran. Neng aku pengen anu ki, pengen haji ki apa ya, pengen persembahan untuk tanah haram. Mendekatkan diri kepada Allah. Misalnya ngoten. Nggih, monggo pareng. Ning kuwi ora wajib. Niku sunnah. Iktidaan bin Nabi kanthi nyonto patuladanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqat ahda mi'ata budnatin fi hajjatil wada. Piyambakipun napa? Hadyu nalika haji wada. Kanjeng Nabi niku haji wada modele ifrat. Kanjeng Nabi niku haji wada modele ifrat. Lan piyambakipun meragat hadyu kanthi wujud budnah. Budnah niku unta cacahe mi'ah 100. Apa kudu 100, Pak? Ora kudu siji, hadyu siji. Lha kok Kanjeng Nabi 100 jenenge sunnah itu tanpa batas. Kados jenengan salat sunnah arep 2 rakaat, arep 4 rakaat, arep 8, arep 12 monggo. Nggih. Jenenge hadyu sunnah. Duitku nggo tuku luwih kok siji cukup iki, loro cukup iki monggo nggih ta. Wong Kanjeng Nabi won 100 apa meneh nggur loro. Nggih. Monggo. Terus hadyu ingkang ditindakake Kanjeng Nabi niku hadyu sunnah. Wa yustahabul aqlu minhu lan disunahke derek dahar. Sunnah nggih ora wajib, umpama ra melu mangan wis tak sedekahke kabeh. Nggih monggo. Ora dosa. Ning lek melu mangan ora ketang nyicipi sak cokotan niku sunnah. Li anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amara min kulli jazurin bi bad'atin fatubihat wa ukila minha wa syuriba min maraqiha. Amargi Kanjeng Nabi merintahaken kados kasebat wonten hadis sahih riwayat Muslim. Nggih. Kagem tiyang ingkang meragat kewan kala wau napa? Diwajibke mendhet bud'ah niku sepotong daging. Fatubihat terus dimasak wa ukila minha terus didahar. Nek mboten ngonten minimale napa? Syuriba min maraqiha. Nek wonten duduhe nggih. Tidak memakan dagingnya tapi apa? Meminum kuahnya. Anu Pak aku nggur mambu daging wedhus wis mumet aku. Misalnya kan wonten tiyang model.
Aku ki anti mangan sing sikile papat misale ngoten nggih. Ora melu mangan nggih mboten napa-napa wong niki hukume sunah ora wajib. Wa yajuzu li ghairil muhrim an yab'asa hadaya ila ka'bata lituzbah biha taqarruban ila Allah taala. Masyaallah niki anu nggih. Niki wonten piwulang faedah. Pareng niki mboten sunah lagi, sing sunah napa? Sing sunah tiyang ingkang tindak haji tidak umroh. Napa umroh plus haji kados haji tamattu haji kira napa umroh mawon orang nganggo haji nggih di luar waktu haji berarti nggih niku sunah. Nah niki teng mriki wonten faedah pareng berarti tidak wajib tidak sunah ning boleh kagem tiyang ingkang boten tindak haji boten tindak umroh boten nembe ihram piyambakipun ngirim hadiyu dikirim teng Mekah supados dipotong teng mriko didum teng mriko disedekahke teng mriko kanthi niat taqarruban ilallah nyerak dumateng Allah ibadah marang Allah. Masya Allah niki faedah. Berarti ngenten contoh niki tanggane jenengan badhe tindak haji utawa badhe tindak umroh jenengan aku titip iki duit 5 juta misalnya sing 1 juta nggo sampean sangu sing 4 juta tolong ditumbaske mendo teng mriko dipotong teng mriko jenengan niat haji jenengan mboten tindak haji jenengan mboten tindak umrah jenengan teng dalem ning jenengan titip aku motong kewan ning kono mboten titip motong kewan ning kono terus aku ning kene ora melu korban mboten korban dewe niku namanya udhiyah kali haji benten nggih nah sing dipotong ning kono kuwi pinangka haji berarti piyambakipun double nggih ning kene dheweke udhiyah ning kono dheweke haji wala yahrumu alaihi syai'un mimma yahrumu alal muhrim. Nah, tiyang ingkang boten nembe haji, boten nembe umroh, boten nembe ihram, ning piyambakipun derek urun hadiyu niku ora diharamke napa-napa kados dene ingkang diharamke kagem tiyang ingkang nembe ihram. Dados tiyang ingkang titip dhuwit nggo hadiyu ning kono, teng dalemipun badhe nganggo minyak wangi, badhe badhe nikah, badhe ijab bebas. Ya, kan piyambake mboten nembe ihram. Mboten nembe haji, mboten nembe umrah. Niku parang. Nomor sekawan hadyun nadri. Hadyun nadar. Sing terakhir iki hadyun nadar. Wonten tiyang nazar hadyu. Aku nazar ngene lek anakku ngene, aku arep hadyu misale ngoten nggih. Loroku sing 5 tahun iki untuk tombo aku arep hadyu misalnya iku hadyu nazar. Ternyata pulih pun kacek kathah wis ora krasa. Wis kaya ora pernah loro. Piye to? Ya berarti hadyu nazar. Wa huwa ma yang zuruhul had taqarruban ila Allah indal baitil haram. Wa yajibul wafa bi hadzal nadri. Nah, niki hukume wajib. Niku hukumnya wajib. Lan hadyu hadyu ingkang nazar niki mboten khusus kagem tiyang ingkang napa? Ingkang nembe haji utawa umrah utawa ihram. Sing mboten haji, mboten umrah, mboten nembe ihram nggih. Nek piyambakipun nazar hadyu wajib. Ya. Misalnya anake apa namanya? Badhe daftar apa gitu perusahaan sing terkenal sing gajine sesasi 20 juta misalnya ngoten. Nah anakku ketompo aku arep haji nggih. Anake ketompo nggih wajib. Pados sapa kenalane apa tanggane apa kancane sing badhe umrah apa badhe haji titip duit haji teng mriko wajib.
Utawa tiang misalnya hajine ifrat. Hajine ifrat. Berarti kan mboten wajib napa? Haji tamatuk kiron. Terus piyambakipun mboten nindakake pelanggaran. Pelanggaran awet awal saking akhir mboten ditindakake. Berarti nggih mboten wajib haji jubron. Ning piyambake nadar yen hajiku lancar saka awal nganti akhir nganti tahallul kedua lancar aku arep haji dadi wajib malah dadi wajib mergo nadar ternyata lancar apa-apa dilancarke sing liyane terkatung-katung napa kangelan kendaraane sing liyane nganti meh semaput sing liyane ngos-ngosan ra kuat mlaku iki ambake lancar kados wis biasa mawon itu. Ngerti-ngerti kok wis rampung hajine. Ya wajib nadare niku dilaksanakan. Niku namanya hadyun nadri. Waktu dzabhin nadri. Waktu pelaksanaan menyembelih hadyu, kok hadyun nadri. Waktu pelaksanaan hadyu. Hadyu tamattu wal kiron menawi hadyune niku hadyu tamattu lan kiron yubda'u waqtuhu min ba'di sholatil id yaumin nahr ila akhiri ayami tasrik. Oh berarti padha kalih udhiyah. Hadyu model pertama niku lho, hadyu tamattu lan kiron niku pelaksanaane setelah selesai sholat id. Sholat id yang Masjidil Haram nggih. Kok kan disembelih teng mriku. Niku pun saged diwiwiti. Lah wakeh sing mbeleh sedina ora rampung, tiyange mayuta-yuta nggih. Sing modele haji tamattu kiron yo kuatah sanget gitu. Saking luar Saudi. Ini kan umumnya tamattu kiron kan nonton nggih. Saged ditunda hari tasyrik pertama. Terus orang ngatasi hari tasyrik kedua. Orang ngatasi saged terakhir hari tasyrik ketiga. Tanggal 13 iku pun terakhir. Ora kena ditawar-tawar niku. Wis kudu dipotong dina kuwi. Ngoten nggih. Berarti meh padha kali udhiyah nggih. Wa amma dzabhu fidyah. Nah, sakniki sing dzabhu fidyah utawa hadyu jubron. Fidyatul adza wa lubsi fakhina fa'alahu. Wa kadzalikal fidyah al wajibah li tarki wajibin. Ternyata hadyu jubron niku menyembelih hadyu langsung setelah dia melakukan pelanggaran. Langsung ketika dia melakukan pelanggaran. Misalnya kok ngerti-ngerti ngetok wit misalnya nggih, utawa mengambil hewan buruan, ya wes langsung kudu golek hadyu. Nggih. Utawa agamanipun ngerti-ngerti kok dikai parfum, nggih. Langsung di waktu itu langsung. Amma damul ikhsar fa inda wujudi sababih. Wa huwa syatun aw subu' budnah aw subu' baqrah. Ning lek ikhsar wau tertahan nggih. Niku nembe dipun laksanakaken nek sebabe wonten. Nek sebabe mboten wonten nggih mboten. Wujude napa nek hadyu ikhsar iku wujude mendo utawa napa namine wa huwa syatun aw subu' budnah wujude mendo utawa unta niku saged rombongan piantun pitu. Wa subu' baqrah utawa lembu saged rombongan piantun pitu. Berarti sami nggih. Udhiyah kalih hadyu sami. Liqaulihi ta'ala kanthi pangandikanipun Allah fa in ukhsirtum famastaysara minal hadi. Dados hadyu niku wujude kewan sami kalih udhiyah. Mendo saged tiyang setunggal apa wajib setunggal nggih nek mendo niku. Nek unta utawa lembu niku setunggal saged nek anak duwite nggih. Nek arep urunan wong pitu nggih monggo golek kanca. Makanul dzabhi, tempat pelaksanaan haji. Ini pun dereng. Pun sak dereng. Gitu.
Yang kirang kalih pelaksanaan tempat menyembelih hadyu lan syarat-syarat hadyu. Jadi terang cekap lagi. Dan mengke bila kita tambahi nopo hadyu niku kudu utawa afdole dibeleh dhewe. Nek udhiyah niku kan sunahnya disembelih sendiri, ora dibelehke wong. Sunah niku udhiyah niku sahibul kurban yang menyembelih. Orang ngongkon wong, orang ngongkon tanggane, orang ngongkon jagal, orang ngongkon takmir. Sunahe. Maksudnya ora wajib ning lek nyuwun tolong jenengan potongke nggih monggo. Ning lek hadyu napa nggih wonten insyaallah kita terangaken wonten ing pepanggihan ingkang badhe dateng. Niki pasal terakhir nggih. Bar niku mungkin bab nomor sekawan kaitanipun tata cara haji awal sampai akhir. Nah, ini mungkin teori terus mungkin wonten mbok pilih praktek, gambaran praktek. Kados riyen praktek napa niku? Mengurus jenazah niki mungkin praktek. Dan wonten gambaran sithik-sithik. Makaten subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.